Kena apa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lae. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni, bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong. Menika langkung merayogi Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakenawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang Katri kumulung Katri kumulung mangrempak ing wadya bongong kura-kura rek kiri-kiri pro nanggono magawe glarira wang-wang Didematane pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten midhangetaken sabdanipun Pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna. Ingkang pungkasan dadosaken legeng penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut damel ganten wadu Jarawangesa. Nginang Drung Abang Durna manding gasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping uri sebahan punamu apa to kang dadi darunane. Ora macan rangke Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi sinten ingkang wantun minggah dhateng negari Ngastina. Kanana lan kejawi amung abdi Panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning Lurah Semaring kang uragil nenggih Lurah Bagong ing derajat minggah dhateng karya cingak kang samya mulat. Saking
andalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Paman Arya wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman lelelele adat saben iki sing sowan mesti Petruk iki kok Bagong sowan negara Ngastina inggih mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana Durna wonten dawuh mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Harya wonten timbalan gendel anggur biyen kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong Nona Amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene Sira Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi Demawaing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi lho, dudu. Weni. Weni. Demawaing wijang rumketing Werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggonmu ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyen sami kula Durna. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah nding. Patih Harya Sengkuni. Wilujeng bekti kula kunjung ngene Patih. Iya Bagong pangestu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan
Bagong Padhararja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemutke karo sampeyan. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek mung ngguruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mung kalih kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ra ndek kanca kowe nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ngelmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Ya. Kula niku sok sembrono. Bagong Padhararja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu ku tamanono Bagong. Nun nggih. Oh kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane we karo aku. Bagong Padhararja sak praptamu. Matur nuwun Ndara Karna Wilujeng ya prayogan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e.
Ono kawan Bagong. Wonten dawuh sinipun. Sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ono wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Aedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinipun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan ning kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ngaten. Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong. Menika langkung prayogi. Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapak Durna.